wujudipun amung alit gondal gandul mapaning talingan agemane para putri anting jangkeping dibusono. Tak bales ya Mas. Aku gumun setahun jembleng serendeng. Nyapa Mas? Weh tobat. Pokoknya Kang Sarni konter duwe gawe tamu ora ndlomo kondo. Oh iya, kuwi kabeh tandurane. Oh ngono ya berarti ya. Ya jarene ngono kuwi Mas. Oh iya, jantan. Ora getun nggone nadarian derekne Gendho Aprilia kok tobat. Mbok pilih kepareng mangke elok nganggo banget dinane iki pokoke klasik ya komplit. Mas Nardi. Piye, Nduk? Tapi ku muni. Nek wis awan nduk ndang gage ndang bengi nek wong kasmaran ki ngene iki lho. Hemong sliramu. Tenane. Hemong sliramu. Mah aku wong kuwi lamis tok kok. Mosok aku ketok nek lamis, Mas? Wong ketara. Mosok to, Mas? Jajal to lho kuwi sapa kuwi? Mosok to iki anakku. Ning ora dadi boyo. Hemong sliramu. Iya. Tenane tak tresnani Mbah Yono percaya Mbah Yono disot Mas
Percaya. Di Zoom, Mas. Carane ngono lho Mas. Kebombong atiku tenan kok. Wis oleh tenan aku ngilmu. Ayo. Anting-anting. Ayo. Iya. Ayo Mas. Iya. Halo Mas. Awan mbok ndangake bengi rasane kasmaran. Ngono. Mbok repote pengin iso sanding sliramu najan tumung bayang tok. Wis lega kok. Saiki ora mung bayane aku wis ana sanding. Tobat. Kasembadan tenan aku. Ampret gandel menclok neng witing sambung Bangsaku manggon jero ning ati ali-ali de emban kuningan saya kelingan manuk gemak menclok neng witing sambung jarang pengayo mas yo aja ngono aja ngono timbang jembeka tanda mata uga tanda tresno Lia plok rasane atiku jebul air batin tenan sliramu kok aku lek ora ana ning sandingku ki rasane gampang pangiraku kok mung lamis jebul kok tresnane tulus tenan janji
gandel mencelok ning witing pari tansah kemanten jroning ati ali-ali dek emban kuningan saya kelingan manuk gemak mencelok neng witing sawo bareng tepak ya maju jomona Sampun matur suwun Mas.